Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal kaunu ibtihajan biwujudil Mustafa Ahmad wa li ahlil kauni unsud wa sururan katajadad. Wa salli ala sayyidina Muhammadin ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Wa lana al-bushra bi sa'di mustamirrin laysa yanfad haythu uqtina 'ata'a jama'an bahr al-mu'abbad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Fali rabbi kullu hamdi jalla an yahsura qul ad idhamana bi wujudi al-Mustafa al-Hadi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Marhaban ya ahlan marhaban bika inna fika nus'at. Marhaban marhaban ya nur al-aini, marhaban marhaban ya dhal husaini. Wa adila nahja sabili ya Allah, kayfi nus'at wa nurshad. Ya Allah Rabbi faghfir li dhunubi ala sayyidina Hadi Muhammad. Ya Allah salatullahi taksha ashraf rusuli Muhammad wa salamun mustamirun kulla hini yatajadad. Tala'al badru alayna min saniyati al-wada' wajaba syukru alayna mada'anil hidayah. Ya Rasul. Marhaban ya Rasulullah. Marhaban ya marhaban ya nuran aini, marhaban ya dal Husaini, marhaban marhaban, marhaban ya marhaban ya nuran aini, marhaban ya dal Husaini, marhaban marhaban. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng arsanipun para alim, para ulama, sepuh bini sepuh, wabil khusus Syekhina wa murabbiya ruhina Abah Makmun Abdullah ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng arsanipun Romo Kiai Kamil ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng seluruh jajaran aparat keamanan TNI maupun Polri ingkang tansah kula hormati, seluruh jajaran pengurus Pondok Pesantren Raudhatul Mubtadiin Balekambang yang saya hormati, seluruh asatid wal asatidzat Pondok Pesantren Raudhatul Mubtadiin yang saya hormati, seluruh kepala sekolah dan madrasah serta direktur Akademi Komunitas Balekambang yang saya hormati, seluruh wali santri putra dan putri yang saya hormati, seluruh undangan Bapak Ibu rahimakumullah dan para mutakharijin mutakharijat yang saya cintai. Alhamdulillah, di siang menjelang sore ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat untuk memperingati dan menyambut kelulusan para santri putra dan putri yang pada sore hari ini sangat ganteng-ganteng dan cantik-cantik dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita selalu bisa mengikuti tindak tanduk beliau, qu'udan wa qiyaman, Allahumma amin. Para bapak, para ibu undangan yang saya hormati, dalam proses mendidik para santri ini merupakan paripurna yang pertama bagi tingkatan madrasah sanawiyah dan tingkat kedua dari lulusan madrasah aliyah dan SMK. Oleh karena itu, dalam proses pembelajaran yang kita lakukan bersama dengan para pengurus serta para ustadz yang ada di Pondok Pesantren Balekambang ini, hari ini telah kita purnakan. Meskipun di dalam proses itu banyak kekurangan dan banyak sekali kesalahan, kami selaku pengurus dan seluruh asatid mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak Ibu yang saya hormati, Pondok Pesantren Balekambang pada tahun-tahun ke depan ini akan selalu mengembangkan pendidikan, baik pendidikan tingkat menengah maupun perguruan tinggi. Insya Allah pada tahun 2017 ini insya Allah akan mendirikan Ma'had Ali, yang dimana Ma'had Ali ini adalah tingkat sastra pertama, tingkat sarjana. Oleh karena itu kami mohon kepada Bapak Ibu untuk doa restunya agar pendirian Ma'had Ali nanti kita berjalan dengan lancar, tidak kurang suatu apa, tidak ada halangan suatu apa. Begitu juga dalam perkembangan nanti untuk mewadahi para lulusan SMK akan mendirikan insya Allah Politeknik di 2017 ini, yang kemungkinan tahun 2018 kita bisa melaksanakan membuka pendaftaran baru. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, insya Allah juga pada tahun 2017 ini di bulan Oktober atau November kita akan melaksanakan hajatan besar yang tingkatannya ada tingkat nasional, yaitu Musabaqah Qiraatul Kutub, yang nanti akan direncanakan akan dibuka oleh Bapak Presiden Joko Widodo dan akan ditutup oleh Bapak Wakil Presiden Yusuf Kalla. Oleh karena itu kami mohon doa dan restunya, semoga dalam menyiapkan para peserta lomba nanti khususnya di kontingen Balekambang nanti akan berjalan dengan baik dan mendapatkan nilai yang memuaskan. Karena ini tingkat nasional, oleh karena itu persaingan yang sangat luar biasa. Dan kami mohon kepada Bapak Ibu yang putranya ikut peserta MQK untuk bisa memberikan support, memberikan dorongan agar tetap giat untuk selalu mengikuti bimbingan-bimbingan yang kita adakan, kita laksanakan setiap hari. Bapak Ibu yang saya hormati, tentunya dalam pelaksanaan pembelajaran selama 3 tahun bagi sanawiyah dan 6 tahun bagi SMK dan aliyah, tentu banyak kesalahan. Kami mohon maaf sebesar-besarnya apabila dalam proses tadi itu banyak kesalahan, dan terima kasih kepada seluruh Bapak Ibu wali santri yang telah mensukseskan acara haflah di sore hari ini. Demikian, kurang lebih mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. As-sa'adal a'izza wa julasa al-kurama, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Ma'mun Abdullah Hadziq ingkang tansah kawula dherekaken. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, baik dari aparat polisi TNI utawi saking sanesipun, para undangan sedaya, para wali santri ingkang kawula mulyakaken, ingkang kawula hormati. Wonten ing mriki kawula nderekaken panjenenganipun Romo Kiai Ma'mun Abdullah Hadziq Al-Hajj. Wau kula dipun tugas kapurih makili sedaya wali-wali santri. Mugi-mugi sedaya wali santri ingkang kawula wakili ridho lan nrimo. Kula matur nuwun sanget dumateng Romo Kiai Ma'mun Abdullah Hazik Al-Haj, ugi matur nuwun sanget dumateng para asatidzah ingkang sampun mengeluarkan waktu, meluangkan waktu banyak sekali kagem putra-putra kula, kagem putri-putri kula, ngepasi putri kawula lulusan MA berarti 6 tahun, utawi ingkang lulusan MTS 3 tahun. Mboten saged bales napa-napa, namung kawula aturaken jazakumullah khairan katsira, jazakumullah jazaan mudha'afa. Ilmu-ilmu yang sudah diberikan Allah kepada anak-anak saya, yang saya ingat anak kawula mulai MI tamatan MI kula dekek mriki dereng saged napa-napa. Wingenani kawula nderekaken tes kitabipun, alhamdulillah pun ngertos mubtada khobar. Mila mugi-mugi kemawon ilmu ingkang sampun dipun terima kalian anak-anak kawula utawi putri-putri kawula, Allah maringi manfaat barokah ingkang ing tembe sedaya putra-putra kula utawi putri-putri kula dados putra-putri salih salihah. Amin Allahumma amin. Salih salihah ingkang ala ahli sunnah wal jamaah, dinaungan bendera NU Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma amin. Kula wangsuli malih mboten saged bales napa-napa, namung donga lan donga ingkang kawula suwun khususipun panjenenganipun Romo Kiai Ma'mun Abdullah Hazik Al-Haj, ugi para asatid, para asatidzah siang malam ingkang kula arep-arep donga lan donganipun dhateng anak-anak kawula utawi putri-putri kawula.